rambute kolu. Iki enek.
Peh. Ya. Oh, ya lah makanya Naruto. Semangat, semangat, semangat. Tunjukkan teh. Dasit dijogo ya. Mas aku mek munyer tok ijene piye? Kabruk ramono. Liyane do salah barang kok. Katokku. Aku ora rangkepan lho. Ora rangkepan. Aduh. Wes. Ora kowe. Ben. Katokku teko kono kae. Urusanmu. Ora rangkepan lho. Wis alae. Ora apa-apa malah esis ae. Aja cedak-cedak. Nyapa? Bahaya e. Salah ora? Hah? Salah ora? Uwer no. Wes. Wes. Wes kok uwer. Aku angger wedi ngono kuwi lho. Ngapa? Kami sol-solen wis ya uwer. Iya. Neh. Rene joget murung lho. Oh, salto gerek Salto. separo barang kok. Weh. Nganggo otok barang. Ben leluasane gerak klambine dicopot ae. Ndek kene wae, Ndek. Lho, kok ijek iki, ijek. Asik. Asik. Wah. Monggo ibu-ibu kang badhe ngersakaken tetelan, monggo-monggo. Hei, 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 hei. Ah, ya, ya.
Mundur, mundur. Ndase getah tapmik. Mundur. Wah. Aman, hop apa? Kasku nang ndi? Apa? Ya, Lambiku. Lambine sapa? Lambiku. Sing roh ya sapa? Lah salah mau dicepot barang nyapa? Nyapa mbok cepat barang. Adem lho. Lah ya, lah nyapa mbak cepot? Salahe Adem lho. ya adem ya karepmu. Mikku ketok lho. Lah ya ning ndi kok? Goleki kok. Cah-cah iki Lah kan lho. Mbak Pak. Mbak Pak. Oh, ngeser aku gak kelakon ndelikno klambiku iki. Ayo lagune sembarang. Ayo. Apa Sing keras Paling Pak ya Pak, paling ya dina minggu. Ya ora sing mungkin, tau. ora mungkin. Ra mungkin. Nyepelekno didol laras pek Ardi milih aku kowe terus kaya mangkono. Kaya mangkono. Aku ora seneng. Nek Adi dipek compe. Ardi nyawang wis muak wis. Ora apa-apa enggak. Loro ati loro ya kena. Ayo, loro ati loro. Ayo. Nganggo kotak-kotak. Ayo. Tuh, baik. 1 2 3 ya, masuk. Padahal sana. Ayah Susanti, lembar banyak gaya, anak banyak mata, dan tutup jalan. Uang dan ringgit, anak tak ada heran, ende
Indonesia mantap luar biasa. Horek Trenggalek. Horek saudara-saudara. Wah hebat. Hancur harga dirimu kan kowe. Aku melok Dwi Jolaras. Hancur we. Kalah seru karo Dwi Jolaras. Ora iso, Bang. Joget kotak. Kono gari dudul ngene-ngene. Apike kaya ngene lho ya to Mas ya. Gari dudul pengalamannya itu loh. Iya, kae mau munene ora kotak-kotak, botak ngono lho munene. Lho ngelokne mondal. Cah mayang kara lek mek trimo. Alah nabuh ngene Dwi iki. Jolaras. Dwi Jolaras apa? Ora iso. Ya. Ora iso sombong. Ora iso wong kono. Tapi ini tadi improvisasi yang luar biasa loh. Skill dan speednya Dwi Jolaras itu hebat kan? Hebat loh. Piye? Ya Piye hebat hancur, wong mayang we. kara mek wong 8. Lah iki Dwi Jolaras delokan wong pira? Oh, Mayang iya, kara ya. lho mek wong 8 delokan. Dwi Jolaras wong 20 Lah ya mayang kara mek wong 8. Loh, melok Dwi Jolaras sisan. Hehehe malah. Terus yang nabuhi sapa iki? Oh iya. Heeh. Ayo lagi, ayo. Jangan sampai kalah kan. Lah engko setelah ini Mayang Kara karo Deli barengke. Dadekno siji. Heeh. Kalau saiki saya masih berpihak kepada mayang kara. Kenapa? Alasannya? Lek tanggal 13 aku melok Dwi Jolaras nih. Kamu dan Dwi Jolaras itu satu kesatuan yang utuh. Aja ngono to ah, lah kok nek sing bolo nunggu. Hehehe kan. Aja ngono. Kan. Mesti aku kok ora nek sing tak curhati lho. Kan kowe grup kene kan sementara Oh iya, iki. aku grup kene rapaten. Jangan sampai kita kalah. Harga diri bisa Harga jatuh. diri. Jatuh Ngerti kita. gak? Lah iya, mek trimo sinden. Di. Pokoknya aja sampai kalah karo Cungpe. Compe. Alah, apa? Ayo. Nah iki lho. Iki lho. Bagaimana teman-teman? Jaranan. Oke. Malah jaranan. Iya no. Sindene Galak. mayang kara lek kon jaranan ya kepisanan to, Mas. Lah. Wong Oke. poke yang mayang kara. Oh. Ya. Di bawah Mayang Kara pimpinan. original kok. Di bawah pimpinan siapa Dal? Abah Tapi lek Mondol. lek jaranan aku nyilih kendangnya DLI sih ya. Lah. Ayo. Ayo. Apa? Diatur apa? Oke Aja apa? ngono to. Mbak, ora. Ya Allah. Saudara kita satu kesatuan ya, nggak Kita apa-apa ya. satu kesatuan ya. Oke. Kita hanya berbeda seragam aja kok. Iya, kamu cantik-cantik kok. Iya. Iya. Lah Ayo Mas, merendah. DLI Mas. DLI terbaik deh. Jaranan. Apa deh ini kan? Jaranan. Jaranan apa? Senterewe. Ya. Iya, jaran tenan. Keluarkan skillmu. Pak Kangko. Apa? Jangan gadah jaran toh, Pak? Duwe. Lah iya. Iki jaran. Ngerene jaran mondol Oh, lho. heeh, mandal. Jaran celeng. Eneng. Dinggo jaran. Ngapa? Aku dudu jaran kok. Lah kuwi apa? Kirek kok. Ya. Ngene iki kon jaran. Ya iki celenge kan. Ya kayak jarane kayak. Saiki sing nyeleng aku. Ene. Endi jarane? Ya. Jarane, Pak. Iki jarane. Aja. Iki jaran. Dal batang dal. Nah, Wong nakal kowe. Wong nyokot ya milih. Lah iya. kok kaya milih Rumang kok sapi kok. ngerti mong wong wedok kowe iki. Lah iya. Ngerti ngono tak cokot dhewe. Nyakar kok begecot. Endi? Kok Enak. wajahnya mirip karo Mas Mondol ya? Ora ning rambutnya. Yo iki. Padha karo aku to. Dal, Tang. jarane. Singo. Yo. Tak. Yo. Kok singo? Banteng. Banteng. Singo. Banteng merah. Yo. Lah iki bantengnya aku, Pak. Iya, Aku pas bagian bantengnya engko carry-carryan. Ya. Jarane enek berat jarane. Entek.
Oh wis, ya wis. Nek kene buta ae mak ra apa-apa. Ya gajah. Gajah iki talane ampul talane. Siapa sing pengen gajah? Ya. Ya. Maka Gak. yo nerang tundung. Aku wis duwe lali dhewe kok. Ya sakuwi kebun binatang ngono ae lho. Ya. Anu kanca-kanca Iwangono DKI. to, ndal kuwi lho Iwangono. Kanca-kanca Duja Laras, minta tolong ya sekali ini jaranan ya. Aku sayang kalian semua. Ya. Asik. Aku tidak akan Jarane. pilih-pilih. Ya. Ya. Ah, ndumen dhewe. Ayo go. Ya go. Tot. Ayo bukane ngono kuwi. Iya. Wis sing bales trompete bocah kamu to Nun.